Yang ini gila guys, indah kebersamaan wong urip neng desa. Mari dilakotean neng lendut mangan bareng. Diwarke Pak Lek. Ayo cari cara Banjar. Urip neng desa iki mangan rawangan sing penting ya ngene iki. Ngumpul, mlumpuk. Diwarke yo. Kenapa goriki ngono? Ayo cara Banjar. Nggih monggo. Kenapa goriki ya? Kendoke akeh to. Kenggok ana Pak Lah. Apa kuwi kulupe? Ayam. Ayam. Warki Pak Mat. Iya. Didongani pura iki, Mang. Oh, wis. Oh, Dongani sithik. Ya kitang-kitang sambel diwul. Gawe pentul. Gawe pentul putih. Macam yo. Sing penting ayam uripe. Wah, tenang. Ayam tentrem. Adem ayam. Ambek gawe sembarang pokoknya telaten, mesti panen. Ndak kocan karo yang bocan. Pas mangan apa? Wis ngono tak Bos laporane. Tetap semangat tanpa kalian semua. Ora iso mangan sego putih wong-wong iki. Tanpa perjuangane wong ngene-ngene iki wis ta lah masih wong pangkat-pangkat kae ora iso mangan sego putih. Mulane aja padha kemlelet. Hasilnya ngene iki. Apa? Enggak ada lagi. Bicara aku ayo aku along tuh ngece kok. Rapi to nembe wedang. Ngerokok ya nglinting ini iki lho Bos. Wong urip ning desa. Lintingane iki lho. Selentup-celetup. Cocok. Ya kebude. Dan cocok. Waduh, mak tuyem kok ngantek kaya ngono. Lumut ta? Ndut tok. Nek kok sawah kae. Nek ke pasar ya resik. Nah, cocok. Kong, anu pa. Mari sarapan terus didungi gedang. Mantap. Gedang. Gedang digeget bar madang. Cuci mulut. Ya, sampai gedangnya lah. Ya, Gedang. baik gede-gede lah. Delonteng gedange. Gedangnya nglenuk ngene ndek ingi ya, Ti. Sing gede. Kayak tongkrengan. Gedangnya ada yuk. Ngadeg. Enak tenan. Kewareken mak tuyem. Mlaku ngantek ayak-ayak iki. Kalau gopeh ta. Hah? Kakean goteh. Mbon. Kalau ciko bapak itu. Kalau ciko. Gopeh to. Nah, aku nang kono. Oh, nak gopeh kan nang remu kae. Iku ya nyek aku. Oh, nek kono. Nang ndi yo?